kesatria ingat sampun dibuka orang saking warga ageng Puraga Taruna Budaya kasih wonten setunggal bapak ingkang badhe dipun aturaken inggih menika lari dasar manis pada ayati ada pasti selama kita tikani ikutin lang itu lagi kata diri pada milang miling nasome ngocewan gawe sama bola kesana neresutra kacawarna Nawang ngimutaken katur-katur para kadang pamirsa menika tasih wonten setunggal babak saking para kanca Puraga Taruna Muda bilih ingkang badhe dipun aturaken utawi joget ingkang badhe dipun tampilaken nuwun inggih waroat. Napa panipunanipun papanjenengan menika bilih tasih dipun kalajengaken mangke dalu mungkin dipun wontenaken layonan. Nggih, menika sampun dipun aturaken. Kalau mau bapak ingkang kaping 3 nggih, Mbak Sigi menika wonten kesatria. Nggih, Satria Semarang iki, Mas. Namung menika tasih wonten setunggal babak. Wonten namung ngimutaken Mbak Asih nggih, lan ugi ngimutaken katur-katur sedaya penonton. Lagi pakai dalu ugi dipun lajengaken rayonan. Nggih. Wonten namung rawuhaken paguyuban Kudakepang saking Kabupaten Semarang. Betul. Pakai dalu ugi rawuh insyaallah saking Temanggung ugi rawuh saking Boyolali ugi rawuh. Mas Abi gawe onteran-onteran iki judule iki.